Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidil akhir mukhazzalin al-dahirin, kamin fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasuratan bidnillah, wallahu ma'asabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Waqala aitan akmalul mu'minin imanan ahsanuhum khuluqa. Waqala aitan al-mufatatu ala katimisali al-ahdu bil jadidil aslah amma ba'. Hadratal muhtaramin wal mukarramin sang yening para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul ambiyang sangat kula takzimi ingkang sangat kula hormati kula bektini lan sangat kula pundi barokah pandung miwah barokah ilmunipun wonten ngersane para sedaya bapa haji ibu hajah para santriwan santriwati wali santri ingkang kula bektini kula hormati wonten ngersane para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, kasepuhan ingkang kula hormati kula bekteni wabil khusus saking jajaran pemerintahan wonten ing Forkompinca, wonten ing Kecamatan Mandiraja, Bopo Camat ingkang kula hormati, saking Babinsa, Babinkamtibmas ingkang kula hormati sedaya miwah keluarga besar wonten ing Desa Mandiraja Wetan, Bopo Kepala Desa ingkang kula hormati lan sak perangkatipun, sak pamong prajanipun, pangembating praja pandam pantuming kawula dasih ingkang kula hormati ugi. Ugi wonten ngarsane saking segenap panitia, sedaya wabil khusus saking konco-konco pengamanan sahabat Ansor Banser ingkang kula hormati sedaya lan sedaya para rawuh jamaah bapak-bapak ibu-ibu ingkang mudah-mudahan dipun rahmati Allah. Allahumma monggo sareng-sareng kita derekaken manengkung puji wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala tansah paring panglembono sareng-sareng bakbu bikaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Mugi-mugi ati cara dalu niki ati cara sing penuh barokah lan barokai datang kita sedaya. Allahumma sholawat salam mugi tansah kasarira kasiwangga Nabi lan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedaya ajeng-ajeng syafaat pitulungan benjang wonten yaumil qiyamah. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Monggo diniati bareng-bareng dalu niki, diniati ngaji bareng kanthi moto nopo memetrik kebudayaan lan syariat Islam kanthi rasa dipun niati ngaji bareng bareng-bareng ngaji muga-muga napa kanthi niate ngaji bareng-bareng bareng ngaji ibune ngendika ngaji siapa dalange ngaji niku ngatur jiwa golet ngilmu dandani ati. Allahumma amin. Mergane ngaji niku ya kelebune singkatan ngaji sanga karo siji pinten sedasa niku wilangan genep berarti wong sing padha gelem ngaji wong-wong sing padha bener wong sing ora gelem ngaji berarti wong sing lagi kurang kaya niku berarti nggih monggo diniati ngaji bareng Pak Bu ngaji bareng karo kaki dalang niki kula mbekteni wayang golekan dere aban dosutnya diceweng-ceweng kaya apa ya Bu ya nggih wayang golek wayang santri dere kelawan pepunden kula Abah Entusus Monoswargi Tegal ya niati ngaji bareng moga-moga kanti dasar atine ikhlas mangkat ngaji-ngaji bareng-bareng bareng ngaji nopo sing pertama diniati tambah mantep iman islame lan tambah rajin ibadahe. Allahumma amin. Nomor loro diniati ngraket napas seduluran dadi lantaran guyub rukun pas seduluran. Allahumma amin.
Sing nomor telu diniati muga-muga tambah kenal karo budayane dhewek lan tambah cinta karo ajaran leluhur sing ngemu makna sing luar biasa, tambah cinta karo budayane dhewek khususe warisane Jeng Sunan Kalijaga. Allahumma amin. Ternyata Pak Bu, kita sedaya wonten ing Mandiraja Wetan wabil khusus wonten ing Mandiraja umumipun nopo. Ternyata kita sedaya oleh Sunan Kalijaga barang kula teliti, ternyata kita sedaya diwarisi telung perkara sing dadi warisane Sunan Kalijaga mung kadangkala terabaikan. Nah, pamalih generasi kita sedaya adi-adine kula, apa maning basa Jawa aja maning perkara warisan Kalijaga. Bahasa krama be kadangkala mulai adoh ginapa nggih. Nggih. Kaya niku minimal bocah nggih mboten, minimal nggih dereng sampun. Lho niku luar biasa wonten ing tanah Jawa pramila yang ngaji agama, yang ngaji budaya, yang nguri-uri kelawan budaya, nguri-uri kelawan sejarah, wabil khusus sejarah kewalian. Pramila monggo. Pau ngendikane omongnya kaki dalang kaya niki kula kan wae mantur bahwa Sunan Kalijaga memberikan warisan datang kita sedaya masyarakat Jawa telung perkara. Siapa bae warisane dalange? Kula bahas tiga mawon. Tembang, tembung, lambang niki sedaya warisane Sunan Kalijaga sing kadangkala mulai ilang jaman-jaman sekiye. Apa bae dalange? Sing pertama wujude tembang. Tembange Sunan Kalijaga nopo? Bapak ibu pun ngertos mbah kaku ngapal kecepal, mung kadangkala kanca-kanca gula sing nom-nom niki kadangkala sok mboten patiang gatekaken. Nopo tembang larase nopo? Pelok barang nopo-nopo kajenge bon. Nopo tindinge semitan pelok gesaget monggo. Saget barang gesaget, enam gesaget, bom saget monggo kersane, sementing tindingane monggo. Sunan Kalijaga memberikan dawuh wujude warisan datang kita tembang. Ana saya ngawangi teguh hayo lupa tengah lelara lupa tau pilai kapek jem setan tatan poron paneluan tanonong wani miwa penggawe Allah gunane wong luput genia temahan tirta maling adotan sedak mering mami tujo guno tantu momong kaya kebo jari bune dening sorane kaya sapi wow ibune jare masak eh nggih ibune ngendika tembang dalange leres mbah kaku ngendika dandang gula dalange leres niki memang tembang sing dijenengi tembang dandang gula. Memang secara fisik, secara tampilan luar niki memang tembang, tapi bareng diteliti lebih jero, ini adalah doa tolak bala warisan Jeng Sunan Kalijaga.
ibune ngendika dening doa tolak bala dalange nggih tolak bala mbok ndonga kudu basa Arab sing kadang kala sok salah paham nopo nek ndonga jere kudu Arab nek ora Arab berarti ora ndonga lho. Kenapa Sunan Kalijaga memberikan tembang dandang gulat tolak bala maring para santri ne masyarakat Jawa nganggo bahasa Jawa maksudnya nopo? Mestinipun ada makna di balik itu semua. Nopo maknane? Ternyata Sunan Kalijaga ingin mengajarkan ayuh pada donga. Donga siapa? Donga niku artine njaluk, donga niku artine nyuwun, donga niku artine minta. Kadangkala sing pengteng masyarakat nopo wong donga, wong njaluk kadangkala ora mudeng apa makna doa yang dipanjatkan, ora makna mudeng apa donga sing dijaluk. Mulane Kalijaga memberikan doa tolak bala maring masyarakat Jawa nganggo bahasa Jawa maksudnya nopo? Sing pertama kon mudeng disit apa makna doa yang dipanjatkan, kon paham disit wong nek wis mudeng, wong nek wis paham mesti lindunga bakale mantep, mergane wong donga kudu mantep, kudu yakin lho. Doa tolak bala nggih leres. Terus nopo? Tapi sedurunge Kalijaga memberikan doa ngoten, Kalijaga ngendika, ayo pada maca kidung doa tolak bala. Tapi sedurunge maca kidung kon pada ngapa? Kon pada ngucap bismillahirrahmanirrahim. Maksudnya nopo? Bokar patonga mandia kaya ngapa? Bokar pamantra mandia kaya ngapa tanpa bismillah ora nana fungsine, ora nana gunane. Jadi langkah pertama Kalijaga mengenalkan dulu Allah kepada masyarakat green. Wis kenal Allah bahwa ndongar pakaya ngapa tetem jaluke maring pangeran maring Gusti Allah. Wis ngucap bismillah kanthi nyebut asmane Gusti Allah Kang Maha Welas Maha Asih nembe maca kidung. Isine kidung apa bae dibahas bareng-bareng. Gandeng niki kan Menteri Kebudayaan Syariat Islam sak menika pramila kita sedaya ayu goleti mengulas kembali lan goteki maning bukak maning ajaran sing wis kadangkala tersisihkan terlupakan nggih napa ana kidung rumeksa ing wengi teguh ayo luputa ing leloro teguh ayu luputa ing leloro teguh ayu wis ngarani wara slamet teguh kuku rahayu luputa ing leloro ados sekang lelara luputa bilahi kabeh luputa bilahi kabeh jim setan datan purun jim setan ora pada gelem datan kue maknane ora purun wis ngarani gelem berarti pada ora gelem nek cara piyayi mandira cawetan nyebataken demit oran dulit setan ora paneluhan tanono wani jim sing gelem neluh barang sing gelem sing ora katon sing gelem neluh sihir lansane sipun tan ono wani miwa penggawe Allah gunane wong luput geni temahan tirta geni temah tirta geni wis ngarani panas tirta niku banyu sekadaya kekuatan Gusti Allah muga-muga kiye barang sing panas dadi adem sekasapa sekadaya kekuatan Gusti Allah. Terus nopo paneluhan tanono wani miwa penggawe Allah gunane wong luput geni atemahan tirta maling ado tan cedak mring mami maling ado wong sing gawe alat tapi kang adoan maksudnya nopo barang-barang kiriman sing ora keton tan ono wani tujo guno tantu momo oh, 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 oh.
iku warisan ning Kalijaga, doa tolak bala, gono lak bala, bala sing keton maupun sing ora keton, suming kero kabeh, seka sapa, seka kekuatane Gusti Allah. Ibune ngendika, "Nyung ben wengi masak kaya iku dalang tapi kadang lha sok ora mandi nang apa ya?" Nun sewu, cerewo nang apa dongan niku mboten mandi, jaman siki akeh wong pinter, semakin wonge pinter semakin tumbuh rasa ragu-ragu, apa ya ora ya, ya apa ora ya. Lah ragu-ragu niku penyakit, kenang apa dongan angel dijabah mergane ana rasa ragu-ragu. Pramila wong nyuwun sing pertama jare Kalijaga, kutu mudeng disit, apa makna doa yang dipanjatkan kaping pindo, lenyun kutu mantep, yakin mesti Gusti Allah Maha Welas Asih bakal dijabah karo Gusti Allah. Allahumma amin. Niku warisan pertama Pak Bu, wujude tembang. Melangkah nomor loro, wujude tembung. Tembunge nopo Sunan Kalijaga? Kalijaga ngendika, "Le, sira kabeh urip nang Mandira Jawetan sing do eling kelawan waspada. Merga apa? Jaman-jaman siki wolak-waliking jaman wis luar biasa bak akeh penggodane. Mulane napa? Ngati-ati urip nang Mandira Jawetan nang Mandira Jembanjar Negara, uripmu perkara kanca batiran kena, tapi kudu kelingan tembung nopo Kalijaga ledawu, kudu kelingan bahwa urip nang alam dunyo sira kabeh nglakoni lakon sing diarani lakon kembang enceng, enceng kembange surodadu. Kula baleni uripmu jaman siki kita sedaya bakal nglakoni lakon sing diarani lakon kembang enceng, enceng kembange surodadu. Apa kue biyen renteng-renteng saiki dadi satru, sing biyen kanca bater siki dadi mungsu gara-gara masalah sepele anu pirang-pirang, sing biyen mungsu bebuyutan, satru munggueng cangklaan nek cara kaki dalang, satru munggueng cangklaan, siki dadi kanca batir raket ya anu ora kurang. Kancaan harus, batiran kudu, silaturahmi wajib, tapi ora kena berlebihan. Walaupun itu baik, tapi nek berlebihan dantine ora apik. Sesuatu pas karo porsine dantine apik. Contohnya nopo? Banyu misalnya Bu, kula pundut banyu. Banyu sesuai porsi, manfaat ake gunane tur kena dinggo. Buktine nopo? Ibune misalnya, ibune siram, bapak siram, banyune pas, rong gebyur, telung gebyur, manfaat banyune. Tapi nek banyune ora karo porsine, misalnya ibune teng magic jar magic com, berase rong kilo, banyune telung ember. Ya ora dadi lho. Sesuai porsine manfaat. Dunia tanpa banyu, dunia mati. Makhluk tanpa banyu, makhluk mati. Wit-witan butuh banyu, menungsa butuh banyu, kewan kabeh makhluk sing urip butuh banyu. Tapi nek pas porsine, banyu membawa manfaat, membawa berkah. Tapi nek banyune kakehan takarane salah, datine ya melu salah. Gelas meneh diisini gula rong sendok, kopi rong sendok, banyune telung ember, ya ora dadi, ora pas persine datine ora apik. Banyune berlebihan datine ora apik. Nopo teng Jakarta kabeh-kabeh kelelep. Mergane banjir banyune kakehan. Geni bau banyu siki geni. Geni pas persine datine apik. Nopo bapak kajeng ngeset ceklek genine pas, rokoke kena dinggo, genine ya kena dinggo ceklek. Ibu teng kompor ceklek, masak genine pas, masakane ya mateng, turu ya ora geseng, mergane genine sesuai kebutuhan. Tapi nek nopo genine kakean, dadine kobaran kobong geger sedesa. Bakaran, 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 mergane genine kakean. Ngibadah ya kaya kue, ibune ngendika, "Dalange masalah, sikinyong sikira jing ibadah alhamdulillah." Siki masalah nyong ora jenengi bata, masalah siki gara-gara kaki dalang aja iki masalah siki nyong ora jenengi bata. Masa Bu, iya alhamdulillah wingi nyong subuh 5 rokangat dalange. Ya ora kenakan ya kue kabeh-kabeh ana aturane, kabeh-kabeh ana porsine. Walaupun itu baik tapi berlebihan ya dadine ora apik, dadine ora bagus.
bagus. Mulane kabeh urip nang alam dunya kudu ana porsine, kudu ana aturane. Kancan batiran silaturahmi wajib, tapi ndak boleh berlebih-lebihan, kudu pas porsine. Mergane apa? Kelingan lakon, cara kali jaga napa ngendikane nglakoni nang alam dunya bakal nglakoni lakon sing diarani kembang enceng-enceng, kembange suro dadu, biyen renteng-renteng saiki dadi satru. Niku mengantisipasi mboten sih napa remu batiran ampun kaya niku, cuman mengantisipasi menungsa niku kudu gede eling kelawan waspadane. Pramila ngoten niku tembang nomor kali tembung nomor 3 lambang. Lambang kula pendhet kalih. Sing pertama, napa lambange Sunan Kalijaga dawuh? Nek siro kape bakal menek, ojo siro menek anda ning menek kowit galinggang. Kulo baleni. Nek siro kape bakal menek, ojo siro menek anda ning menek kowit galinggang. Wit anda siapa dalange? Anda niku tangga sing gawe kang pring. Lah nek galinggang siapa? Galinggang niku wit kelapa. Kali, ha? Yang ge kan dados ngertos basa kawilan sanesipun nggih. Galing basa kawi niku basa sing paling kuna, nggih. Mripat basa kawi nopo? Netra. Irung basa kawi nopo? Grana, nggih kan? Kuping basa kawi nopo? Karna. Karna mulane kan anak kumbo karna wong sing gedhe kupinge kumbo karna. Karna niku kuping, mripat niku netra. Mulane nun sewu nek pun mboten saged mirsani kan diarani tuna netra. Niku basa nggih, basa kuna banget, basa kuna. Basa kawi lemah apa dalange? Bantala. Basa kawi banyu napa? Tirta. Tirta. Nah, basa kawi gunung apa dalange? Katane gunung kata Ardi, Argo. Terus nopo Ancolo, Hargo, lansanisipun. Basa kawi anak Siwi, Admojo, Putro, lansanisipun. Nah niku basa kawi basa sing kuna-kuna. Sendure basa krama ngok nopo kromo alus. Niku sendure sanget. Ning boten saged tingke teng teng dek nopo pendinan boten saged. Niku netranipun kenging nopo jenengan ya ora malah bingung netra siapa? Mripat. Mripatipun kenging nopo panjenengan lho niku. Nah, niku sedaya nopo wit galinggang? Maksudnya nopo niki filsafat Kalijaga, filosofi filsafat. Nek sira kabeh bakal menek, aja sira menek anda ning meneko wit galinggang wit kelapa cara pasang iki. Maksudnya nopo, nek siro kape bakal menek, menek dalam arti niki naik ke atas, bukue dadi pejabat, bukue dadi lurah, apa camat, apa bupati, DPR, sekalipun nopo, sekalipun iku sedaya naik ke atas, menuju derajat pangkat, menuju kamulian niki, maknane niki ke atas, ojo siro menek, menek anda. Wong menek anda kepriwe amalane bapak nek menek anda kepriwe wong menek anda? Wong menek anda amalane sing ngisor diidek sing dhuwur digrawel. Niku carane wong menek anda. Artinya bahwa kalau kita naik duwe kursi, duwe dadi pejabat, duwe kalungguhan dengan cara injak yang bawah, tarik yang atas, sikut kanan kiri, carane salah gara-gara menek-menek anda, carane cara ngemang-ngemalkan menek anda, tekan dhuwur suwung ora oleh apa-apa. Karuan munggah-munggah dadi DPR, tapi merga carane salah, injak bawah, tarik yang atas, ya carane niku merga menek anda, tekan dhuwur ora oli apa-apa. Tapi anjurene nopo? Meneko siro, menek wit galinggang, meneko wit kelopo, kelapa. Nopo carane bapak menek wit kelapa? Mboten didet, tapi carane gini ku dirangkul. Karo anak sing sayang, karo sing nom sing sayang, karo sing tua yang ngormati, karo tangga teparo guyub rukun, caranya halal tanpa menghalalkan segala cara. Insya Allah wit kelapa simbol bahwa ndure wit kelapa niku KPKP membawa manfaat. Orang ana sing mubah, orang ana sing mubadir, orang ana sing dibuang. Buktinya dalange, oke mari kita buktikan bersama-sama.
wit kelapa dhuwur wit kelapa niku KPKP membawa manfaat beluluk. Ning mriki napa, Bu? Nggih. Beluluk. Oh, tereng dawegan se beluluk cilik niku nggih. Beluluk tekan kiring sing tuwa niku KPKP membawa manfaat kelapa sing pentil. Pentil ya? Pentil, pentil cilik tekan sing gedhe sing tuwa KPKP membawa manfaat. Buktine apa dalang? Oke. Buktine sing cilik niku jenenge beluluk. Beluluk apa na fungsine dalange anger tenggula wonten. Nggo ngapa? Disoki karet uter-uterna. Panggal, panggal, panggal dadakan, panggal dadakan. Ini ya minimal kan nggo lombo-lombo bocah lah. Iya, nggo neng-neng bocah uter-uter ngene. Manfaat. Munggah beluluk ana padalange ana sing jenenge cengkir, minimal ya ana banyune kena diunjuk diombe, minimal nggo segera ana banyune senajan mantan kecut-kecut gimana gitu. Tapi kan loh ibune Ince kan jenenge be cengkir. Munggah cengkir ana padalange dawegan degan lho wis mulai larang regane merga wis ana daginge manis rasane, kandel kulite, kandel daging ini ku manis rasane, banyune ya wis legi banget, larang regane, degan malah teng pinggir-pinggir margi disade teng bakul-bakul damel es, manfaat gede banget, munggah maning ana padalange wujude kiring kelapa sing tua, nggih ngapa diperes, diplatok, dicukil, diparut, nggih damel santenan, tepese kena dinggo, batoke kena nggo gawe kerajinan, mandar nggih saged damel nggih tatakan gula Jawa lan sanesipun saged niku membawa manfaat. Lho, kelapane kena dinggo. Bapake ngendikan, "Lan uran ana kelapane dalange anane godronge." Lho, godhong kelapa sing enom tekan sing tua KPKP membawa manfaat. KPKP kena dinggo ora mubah boten manfaat. Sing enom sing kuning jenenge janur. Janur nggih ngapa? Ibune nalikane hajatan kena nggih damel tenger, ya tenger kerin, tenger oke okay, ah, oh kayak dalam empak niku, oke okay, barang gawe sebelah kanan ada langit ngge, tenger barang gawe, manli, nalikane ibune teng dinten riaya, lebaran damel, kupat, kupat, nalikane ibu selamatan patang bulanan, pitung bulanan damel kupat, lebet, terus ngge damel niku jajan pasar digawe kaya torong, tam, apa jenenge? Celorot. Ya, celorot. Apa Bu? Perketsem. No, perket perketset. Wah, wow, ana maning kowe perketset. Nggih, celorot nggih Bu nggih. Didamel kaya napa niku? Nggih, kaya trompet lajeng diisi lansanesipun gula Jawa lan niku. Temriki napa Bu? Celorot. Nggih, celorot kena nggih wadah sanesipun. Lho, janur manfaatake banget gede banget manfaate janur. Munggah maning sing ijo, waktu kan sing janur kan wujude kuning. Niki sing ijo entang ngene kula blarak. Blarak nggih. Blarak nggo ngapadalange disisriki balunge kena nggo gawe sapu sada. Nek mboten lah nggo nying kedalange ngarepno megawe gubuk-gubuk asmara misale. Ambiar. Hah, wonten gubuk asmara ya ambiar. Gubuk asmara lho. Oh, kan nggo ngapa? Dianyam niku godhong blarake nggih damel cara ngono kuwi blek ketepek. Nggih, Bung, nggih. Heeh, blek ketepek. Blek ketepek kena dinggo manfaat. Munggah blarak kenapa sing coklat jenenge kelari disisrike dibundel nggih teng pawon membawa manfaat. Lansane sipun kena digunakan artinya bahwa kita naik ke atas dengan cara yang halal tanpa menghalalkan segala cara, sayang karo sing nom, hormat karo sing tua, lan guyub rukun karo tanggete paro, insyaallah tekan dhuwur carane dengan cara yang baik membawa manfaat fitini fitunya hatal akhirah. Allahumma kue kena ngapa kon pada menek menek sirap aja menek anda mergane menek anda cara neng idek ngisor taring dur tekan dur munggah munggah tapi tekan dur suwung ora oli apa-apa tapi munggah sirawit kelapa dengan cara yang halal cara yang baik rangkul karo tangga teparo guyub rukun karo tangga teparo insyaallah dengan cara disengguyung warga masyarakat sengguyung tangga teparo kadang sedulur family tekan dur insyaallah wong sing manggon nang dhuwur sing membawa barokah lan barokah karo awake dhewek. Allahumma amin. Niku sing pertama lambang. Lambang yang kedua, warisane Sunan Kalijaga lambang. Nopo lambange? Arep Sunan Kalijaga. Ayu dadi wong apik. Wong apik kan simbole jempol.
bapak lurah nih ngacung jempol kan luar biasa, top pentol temenanan, jos luar biasa ngatan, Pak Camat jos luar biasa mantep jempol maknane apik bagus luar biasa. Wong teh yang dadi jempol nek bisa nglakoni patang driji sedurunge jempol. Niki berarti kon ngaji maring limang driji kita sedaya. Driji kenang go ngaji bareng go ndandani awake dhewek. Nopo? Driji lima nggih pangeling-eling. Niki kula aturaken maksude ben nopo? Ben bapak ibu nek ndeleng drijine oh iya ya ki omonge kaki dalang kaya iki. Nah, niki warisane Sunan Kalijaga. Wong teh yang dadi jempol, wong dadi wong sing apik, wong sing bagus luar biasa nek nglakoni patang driji sedurung jempol. Apa bae kuwe? Sing pertama jenenge jentik, nomor loro jari manis, nomor telu jari penunggul, nomor papate jari penutuh. Insyaallah barwis penutuh siliramu kita sedaya bakal dadi jempol. Artinya apa dalange? Pertama, kita sedaya bakal dadi wong sing unggul segalane jempol top luar biasa mantep jos tumanining jos. Sing pertama nglakoni jentik. Jentik siapa kuwe dalange? Jentik jare Sunan Kalijaga maknane jentik kon aja pada seneng otak atik barange liyan. Bokar padura kaya ngapa derajat pangkatmu nek wis kesenggol perkara colong jinolong ora nana regane ora nana harganya. Bokar padura pangkatmu misalnya dadi DPR apapun itu kecekel cek merga nyolong duit rakyat ya kecekel ora nana regane ora nana apa ajine. Kan kaya niku mulane sing pertama kudu bisa kalis tentang colong jinolong jupuk jinupuk aja pada seneng nyolongan digambarna kelawan jentik. Jentik aja otak atik barange liyan. Lah jentik kok ngapa dalange jentik yang nggo dudul sili tepitik. Hah? Lah ya nggo ngetanget kaya kowe ngentrene nggo nilik nilikin pengalaman ya mantan lah nyong. Mandan satu jendrik wista yang bisa bebas sekat colong cinolong nomor loro ngelakoni jari manis. Nopo niku jari manis? Dadia wong sing manis lesane tapi manis lahir batine ora kur lesan tok jenenge manis penjilat niku nek manis lesane tok tapi manis atine manis lesane manis segala-galane wong sing manis eleng ngendi kaya teng kuping sing ngempuk-ngempuk aja atos atos nang kuping panjane sipun tata krama dinggo tata basa ya dinggo niku manis lesan manis lahir batine wis manis segalane nomor telu dadi ya jari penunggul dadi ya wong sing unggul unggul ilmune seneng sinau sekolah unggul agamane seneng ngaji golet ngilmu Allahumma. Wong nek wis unggul segala ning ilmune unggul, agama niku nomor papat dadi ajari penuduh nuduhna marang sing apik marang wong liya sawise bisa nglakoni papat niki kita sedaya insyaallah uripe bakal dadi jempol wong sing bagus segala-galane bagus lahir batine Allahumma amin. Ya Rabbal alamin. Alhamdulillah niku kula terakan perkara tembang-tembung lambang niku kan sing biasa tang masyarakat maksudnya nggih ngopo ben eling bapak ibu oh nek weru janur oh iya ya janur kae oh blarak kayal weru wit kelapa oh wit kelapa kaya weru jentik oh iya ya nah pramila kula terakan ben gampang dicerna ben gampang dieling-eling wong aja kur ngaji aja ngaji-ngaji tok tapi insyaallah ilmu sedikit tapi diamalkan lebih apik timbang akeng ilmu tapi mubah ngene apa nggih ilmu sedikit insyaallah kan timung senajan wujude jentrik wujude jari manis tapi nek diamalkan insyaallah bakal ngibadah mantep sembayange mantep dadi wong sing ahli swarga bareng-bareng kita sedaya Allahumma nyuwun karo Gusti Allah mugi lantaran kita sedaya ngaji perkara budaya tambah mantep iman islame tambah rajin ibadahe lan dadi generasi kita sedaya anak-anak lare-lare kita sedaya adi-adine kula dadi lare-lare sing sregep ngajine anak-anak calon generasi anak-anak sing soleh kelawan solihah Allahumma ya Rabbal alamin. Ada nih pun kang arane saleh bagus atine karana mapan saring
mone laku lan ma'rifate uga anyeka manjing rasane uga anyeka manjing rasane ya Rasulullah. Antum batai aja orang tai ada aman tunung sabar narimo najan pas-pasan ape itu penganten lawas utawa lawasan penganten kabeh keluarga kepengin kagungan keturunan lare-lare anak-anak ingkang soleh kelawan soleha la bocah soleh-soleha niku regampang-gampang simsalabim abrakadabra soleh soleha mboten, tapi ada tata caranya, butuh pengorbanan mewujudkan lare-lare ingkang soleh-soleha. Bau kula aturaken teng sire Mbah Gus Dur nopo anak soleh kelawan soliha. Apa bebeke liwat?
Satu, dua, tiga, dicoba, dijual, dijual, dijual. Pin, satu, tes, satu, dua, tiga, dicoba, tes, satu, tes, satu, tes, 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 tes. Ya, tau dadi bakul nang pasar nyong. Pon, niki lanjut, Bu. Oke, oke lah, oke lah. Niki kudu lapan iki ya. Ya, kudu. Anak soleh kelawan soliha, pertama bocah dididik main bener disit, nomor loro nembe kon pinter. Nang apa bocah kon bener disit nembe bocah pinter, nang apa ora pinter disit. Mergane apa? Mergane nek tembung bener dipinterna saking gampange. Bocah kadung bener, nang wong tua dididik ya kepenak, nang sekolah dididik ya manut, karo pak guru ya manut, karo bu guru ya manut, karo kiai ini ya manut, mergane bocah kadung bener. Tapi nek bocah kadung pinter, kocap ora bener angel dandanane, angel wulangane. Mulane sing pertama, bocah kon bener disit, nembe bocah kudu pinter. Bener pinter adalah ciri-ciri anak-anak yang soleh dan soliha. Allahumma. Amin. Caranya bagaimana dalange? Anak itu mendapatkan tiga fase pendidikan. Satu, fase lingkungan keluarga. Yang kedua, lingkungan sekolah. Yang ketiga, lingkungan masyarakat. Lingkungan keluarga, anak nopo teng ibune dan iki. Ternyata sekolahan terbaik. Binyong megam-megam, binyong semampun. Ternyata lingkungan sekolah terbaik itu di mana? Di dalam lingkungan keluarga. Keluargane bapak ibu niku adalah awal pertama sekolahan terbaik, sekolahan paling apik, paling bagus. Sedurung menginjak maring SD, SMP, SMA, keluarga adalah sekolahan madrasah terbaik. Dadi madrasah terbaik adalah keluarga. Sing mulang siapa dalange? Kedua orang tua. Tarbiyahe apa? Wulangane apa? Pendidikane apa? Tata krama, akhlak, sopan santun, budi pekerti, lan sanes-sanesipun. Niku wajib wong tua mulang namaring anak perkara tata krama, sobasita, unggah-unggu, tata basa, lan sanes-sanesipun. Terutama nopo? Larene diwarai basa. Misalnya ibune dalange anak kulanang anak kuwaton nang keluarga takwarai bahasa Indonesia. Ya monggo, mboten maksa, mboten larang, monggo bahasa Indonesia ya mangga, arep nganggo bahasa Inggris, bocah men kulinan bahasa Inggris ya mangga, nang keluarga nganggo bahasa Inggris jare men dadi bocah gaul. Saking gaule ya gaul. Dadi bocah gaul mangga maring bapake my father, maring ibune my mother, kelalen my mother. My mother kalau lain my mother ya monggo bahasa krama, tapi nopo antara bahasa Inggris, bahasa Indonesia, bahasa Salanesi pun tetap lebih menekankan kesopanan adalah bahasa krama. Buktine apa dalange? Buktine bahasa krama bahasa sing mampu membedakan mana ngendiko, mana sanjang, mana matur. Bahasa krama mampu membedakan mana kondur, mana wangsul. Bahasa krama mampu membedakan mana tindak, mana rawuh, mana kondur, mana wangsul, mana siram, mana adus. Bahasa krama. Bocah nang keluarga bisa bahasa krama, masya Allah keluargane adem. Allahumma. Monggo Bu, mbok kajeng dahar, kula tumut maem. Monggo Bu, mbok kajeng siram, kula mengkin tumut adus. Monggo Bu, mbok kajeng kontur, kula mengkin tumut wangsul. Niku bahasa krama luar biasa. Mergane apa? Bahasa krama luar biasa. Wong tanah Jawa, piyayi mandira jawetan adalah piyayi-piyayi sing paling ora seneng ngormati awake dewek. Buktine apa? Siki bahasa Indonesia, mangga bahasa Indonesia. Takone karo tanggane, bahasa Indonesia. Mergane kuline bahasa Indonesia, mangga takone nang tanggane. Bapak lagi apa dek? Bapak lagi tidur. Ibu sih, ibu juga lagi tidur. Kakak tidur, adek tidur, ulin tidur, sapi tidur, bebek tidur, kodok. Berarti lengkap beda ulin karo sapi ya.
Lah pada-pada tidure, sampai ya tidur, ulinya tidur. Tapi teng mandirat sawetan bahasa krama nopo mampu membedakan nopo takoni karo tanggane bahasa krama takoni karo tanggane ibu sek nopo de oh ibu wau sek sare bapak sare pak lurah sare pak camat sare pak babin sare adek bubu adek tilem ulin turu sapi nendekok kalau tersapiki lah ya sapi nendekok karo micek tersapiki. Oh, makan, bahasa Indonesia makan, takoni karo tanggane. Bapak lagi apa, Dek? Bapak tadi lagi makan, ibu juga lagi makan. Ibu makan, bapak makan, adre makan, ulin makan, sapi makan, bebek makan, tengu makan. Pada-pada makan-makan. Tapi teng mandirat sawetan bahasa krama, nilai-nilai kesopanannya ada. Buktine nopo? Takoni karo tanggane, ibu sik nopo, Dek? Oh, makan berarti dahar, bapak dahar, mbah kakung dahar, mbah putri dahar, pak babin dahar, adek maem, adek nedo, ulin mangan sapi nembadong. Ngeter sapi iki. Ning pramila basa Jawa basa krama mampu membedakan mana dahar, mana maem, mana nedo, mana mangan, mana badok kur basa krama sing mampu membedakan perkawis sak menika. Pramila monggo Bu, larane teng keluarga nopo panjenengan bertanggung jawab penuh atas keberlangsungan akhlake putra putrine. Mergi nopo kula aturaken larane kukulo gambaraken kaya wit cilik. Wit cilik misale wit gandul. Wit gandul sapet cilik wite dirumat nang wong tua sing duwe wit. Dirumat, diresiki nek ana bahamane, dibiayani tumbasna pestisida pupuk lan sanes-sanesipun, ana godhong mati dibuang, ditambahi pupuk organik on organik sanesipun. Insyaallah cara wite sapet cilik dirumat, wite tukule apik. Buah ya manis gede-gede, larang regane apik, tumbuh ya bagus. Sami kali lare, bagaimana seorang anak dalam keluarga, bagaimana anak dalam masyarakat tergantung dari orang tua dan didikan dari orang tua. Berarti nopo nomor loro, wong tua maring lingkungan sekolah, berarti anak wajib dibiayani. Dengan kata lain, wong tua kudu gelem berkorban, nek wong tua ora gelem kepengin dadi korban. Wong tua berkorban, oke. Korban apa wong tua? Bocah sekolah, bocah madrasah butuh biaya gede ragate. Nahan nopo korban benda, korban harta, korban rasa, anak mondok, anak madrasah atau kang wong tua. Wong tua nahan rindu maring anak tapi ndak masalah, itu hanya sementara. Sebabnya pada lange mergane kabeh bocah kaya uler, kabeh bocah kaya entung. Entung uler tayang dadi kupu-kupu nek melewati fase-fase kepompong. Lah bocah sekolah, bocah madrasah, bocah TPQ niku lagi dadi kepompong, digembleng nang wong tua, digembleng nang bapak ibu guru, digembleng nang kiyen nang pondok. Insyaallah uler ta yang dadi kupu-kupu nek melewati fase-fase kepompong. Pramila wong tua kudu gelem berkorban, nek wong tua ora gelem kepengin dadi korban. Tapi nek wong tua ngendikane kaya niki, wis ngono, sekolah yang ngono, ora yang ngono, mondok yang ngono, ngaji yang ngono, ora yang ngono. Calone wong tua sing arep dadi korban. Buktine apa? Nang TV viral berita nopo, anak-anak wani karo wong tua, anak wong tua diwaneni anak. Ibu nenek karena berita ini ku langsung ngendika, sing salah bocahe, sing duraka anake, sing salah anake, jahanam neraka. Oke, oke. Tapi niku kita sedaya dadi berpikir, nopo apa ya mungkin nek anak sapet cilik ngerti TPQ, ngerti Quran, ngerti agama, ngerti guru, takzim karo kiai, apa yang ngasih gedene waning gebuke wong tua kaya-kaya mboten. Sebabe nopo? Bagaimanapun seorang anak tergantung dari didikan orang tua. Nek sapet cilik kon ngerti basa krama, kon bekti karo wong tua, sapet cilik tandurane kon ngerti karo kiai, kon takzim karo guru, takzim karo kiai, ngerti akhlak, ngerti
tata krama sanesipun insya Allah gedene lare dados lare-lare ingkang saleh kelawan salihah. Allahumma ya robbal alamin. Pramila monggo niki lagunipun tak lelo-lelo ledung larese peluk ya peluk niki kanca-kanca pangrawit nggih monggo kangge ngregeng wis sasana mungkin labas wonten ing pagelaran wayang santri wayang golek monggo sarangan. Anakku sing bagus dhewe besok pintar sekolah yen wis bisa nyambut gawe kudu manut agamane. Oh aturan kanca-kanca pangrawit paranggono sanesipun monggo dipun tamelaken tak lelo-lelo ledung jangkak lawan putra-putri warga masyarakat Mandiri Aja Wetan lare-larenipun dadosaken lare-lare ingkang sregep ngaji seneng ngaji kanthi lantaran budaya lare-lare ingkang saleh kelawan salihah. Allahumma monggo lepasaken wonten ing wayang santiran sareng-sareng monggo katuran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Anak-anak duduk, duduk yang baik. Anak-anak duduk. Oke. Alhamdulillah dere nepangaken Bapak Ibu para rawuh kula ingkang naminipun Muhammad Slenteng. Lagi ya kakange kula sing ganteng banget sing rene kaya silite kebo. Eh ingkang naminipun sapa Kang? Muhammad Lupit. Muhammad Lupit. Nah, ngusul bung remu bae kaya bekicot. Kita siapa geblek akan cocot yang kowe doang apa-apa nih. Kaya alhamdulillah wengi sekiye ana ing Mandira Jawetan kanti diniati ngaji bareng-bareng ngaji. Ya alhamdulillah ya teng ya. Merumilane ngajine perkara wayang, perkara kewalian, maksudnya apa sing ki bocah jangka kepengin ayu dadi wong Jawa. Wong Jawa sing kepriwe, wong Jawa sing ora ketinggalan kelawan agamane, wong Jawa sing temenanan ngugemi kelawan Jawane. Ya jateng ya. Arep kaya ngapa nyong karo kaya kelingan. Kelingan apa? Wong Jawa kuwi duwe kitab loro. Kitab loro. Kitab apa bae kuwe? Siji tentang sosial dijenengi kitab Sutasoma. Nomor loro hukum kenegaraan apa negara kertagama mulane iki tanah Jawa aja pere-pere tanah Jawa apa baik anak tanah Jawa ngilmu apa baik anak mulane nyongkore rek ngerti ngerti apa yang renang Mandira Jawetan iki sok onten kepungan apa mboten biyunge onten nggih kepungan ngertos sejarah kepungan apa mboten oh dereng ge critane kepri wedang bisane kepungan bisa nang tanah Jawa kepri we Kek aja kek kong lupit wong nang kong do. Kek aja kia. Bisa nih anak cerita utawa kepungan gue. Dah, Kang Arep ya. Ya. Tugas seorang nabi, tugas seorang rasul, tugas seorang alim kiai adalah nopo adalah dadi bengkel. Dadi bengkel. Nyong tetakan karo Rika. Apa? Kira-kira nek ana motor mlebu bengkel, kendaraan mlebu bengkel, kira-kira sing mlebu bengkel iku kowe motor bodol apa motor anyar? Motor bodol kaya raimu. Loh. Motor bodol ya? Ya. Terus kepri we? Lah iya, nek ana motor mlebu maring bengkel, bengkel ndandani motor bodol, tugase bengkel ndandani kerusakane ora malah ngremuk semotor-motore. Contohnya kepriwe. Contoh. Tugas seorang nabi tak pundut Kanjeng Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penjenengane Kanjeng Nabi niku dadi bengkel. Bukti ini dadi bengkel kepriwe. Kemien zaman jahiliyah. Kowe wis ana terbang, wis ana hadro, wis ana genjring. Kemien wis ana. Wis ana kemien, cuma nalikane zaman jahiliyah terbang genjring tinggung gong apa nggo tabuan brung takung blang dung takung tang dung poko poki jing jing opo poko poki jing jing opo poko poki jing jing ding ding gring ding gring seneng banget ya tapi tinggo nggo nabi apa nggo nabi wong buta dadi lek wong buta nang ngarepe ditabui dung takung deng deng pokongmu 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 dang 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 kayak kaya gue Kang Lupit oh gemin kaya gue ceritane iya tapi apakah oleh Rasulullah diomong oh salah ora main dibuang genjring ora pik ndak tapi dadi bengkel ya kue ndandani kerusakane apa diambil genjringe diambil hadroe diambil terbange digenti sing wuda dikelambeni lagune genti sing apik-apik apa genti tolaal badru dadi Kanjeng Nabi niku lakune kaya bengkel bengkel ndandani motor sing bodol ora malang rusak semotor-motore ana maning teng ana maning kebriwe kemien zaman jahiliyah wis anak akekah, wis anak kekah, biyunge ramane wis anak kekah. Cuma nalikane zaman jahiliyah kekah niku nggo bocah, men bocahe gelut menangan, men bocahe sangar, men bocahe apa-apa bisa menang, oli nyembele apa, sing disembele kue macan karo singa. Iya gue. Iya.
disembelih macane, sembelih singane ku getis macane ku nguadus bocah sing dikekah. Karepe apa? Main bocah bisa sangar kaya singa, ganteng kaya macan, gagah kaya macan, gelut menangan. Ayo gue. Apa kalau Rasulullah bahwa kekah gue haram, ora main ora bagus? Mboten. Diambil kekae, digenti sing bodol, genti sing haram, aja nganggo singa macan, bertaring haram, genti sing halal nganggo kambing, wedhus, domba, lansane zebon. Iya gue yakdeng ya. Dadi lakune para Kanjeng Nabi niku, para nabi-nabi, lakune kuwe kaya bengkel, dandani sing mendadi apik, ora malah rusak sing wis ana, mergane jero ora main ndak, dandani jiot sing ala, dandani sing ala men adati apik maning kena dinggo. Termasuk apa? Kepungan gue. Secara kepungan ngebriwe. Ki kaya ki Kang Lupin. Ngebriwe. Temurune tembung kepungan kaya ki bisane dumadi ana kepungan nang masyarakat kaya ki. Gemien ya, gemien. Gemien gue kuna. Kuna apa gue? Kuna gue nek cara bocah ki arane kuna jamane aku urung aja pipi ya. Iku ha? Nyong nek cepetan genep pelakangane ledes dadi ora. Ya wis pokoke alhamdulillah. Wah. Kembali iki, kembali ke laptop. Kayak ki ceritane. Gemien ge ya. Kang Awal disit wong jenenge cerita ya Kang Awal. Kembali we. Apik-apik kek mien karena akeh-akeh wong Jawa kan wong Hindu. Iya ya Kang ya. Rata-rata wong Hindu Buddha. Apik-apik ke wong Hindu, kowe kudu bisa nglakoni sing arane moksa. Moksa apa gue? Moksa gue ya, moksa gue bisa ilang raga senyawane, ilang nyawa sak ragane. Nek wong Islam kan kur paling mati, seda maksude ragane yang nang alam dunya, nyawane balik marang pangeran, ragane pendem nang alam dunya nang kuburan, kowe mati biasa. Tapi wong Hindu ora. Bahwa api-api kemenungsa Hindu, wong Hindu kowe kudu bisa nglakoni sing arane moksa. Ilang raga senyawane, ilang nyawa seragane, moksa. Contohnya siapa? Prabu Siliwangi, moksa. Nyatane orang anak kuburane. Gajah Mada, moksa. Nyatane orang anak kuburan, anane kurepet tilasane. Iya ya Kang ya. Ini kayak gue. Terus keberiwe. Moksa gue, ngerti rika carane moksa? Keberiwe Kang. Carane telung perkara. Kita kaya menekrikan bokar moksa, kita kelakuin apa, kita kaya ngerti telung perkara. Wong teyeng moksa, sing pertama. Ngelakoni singarane apa sing pertama ya kue singarane kudu bisa menghilangkan jati diri. Oh sing pertama kudu bisa menghilangkan jati diri ya dadi ngasih wong langka sing kenal ya dang langka sing kenal nomor loro ngelakoni singarane kabumian sawise ilang jati diri nomor loro ngelakoni kabumian apa gue lakune urip kaya bumi yang tekan karo Rika. Bumi ya. Bumi kue semakin dipacul semakin subur, semakin diuyui semakin subur, semakin disuki kotoran, bu kotoran kambing, kotoran wedhus, kotoran bebek lancane saya malah tambah subur. Padha pe menungsa, manusia semakin diinjak kudu tambah padet. Menungsa semakin dihinakan kudu tambah apik maring wong liya. Menungsa semakin difitnah, dielek-elek, diala-ala, difitnah, digawe ora apik nang wong liya, kudu bisa apa? Bisa menunjukkan kualitas kehidupannya kaya dene lakune bumi. Deleng, bumi ditek malah padet. Bumi dipacul marah subur, bumi disogi kotoran, kambing lansane sing malap subur, ditanduri malah subur makmur, wo jibar-jibur, kue bumi. Sing pertama ngelakoni ilang jati diri, kaping loro ngelakoni kabumian, nomor telu ngelakoni upawasa, ya kue ngelakoni puasa. Ngempet hawa nafsu, ora mangan, ora turu, ora nginum, ora kumpul bojo, ora mikiri dunya, ora mikiri wedhus, ora mikiri bebek. Engko barang wis tayeng upawasa, puasa, awake kemipes nyiliki. Seneng banget. Lap ilang wis sing arane moksa. Ya ya deng ya. Lakune telung perkara. Siji nglakoni ilang jati diri, kaping loro nglakoni kabumian, kaping telu upawasa. Gue
Kowe wong moksa. Ya, lah wong Jawa moksa ternyata ana sing gagal barang praktek ana sing dadi tapi akeh sing gagal. Ana sing dadi akeh sing gagal. Iya, mergane barang cilik upawasa awake nyiliki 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 tengah dalan, mergane tengah dalan kelingan karo weduse, kelingan karo bojone, kelingan karo sapine, barang kelingan dunya magel. Nek wis magel nyilik maning ora tayeng gedhe maning ora tayeng dadine apa? Dadine cenglot utawa betara karang. Dadi cenglot kuwe Pak Bu adalah produk gagal moksa. Kayak gue ya teng ya cenglot ya teng ya cenglot utawa bedara karang gue produk gagal mongsa mulane aja dituku larang gue merga produk gagal mongsa iya ya teng ya merga moksa gue angel akhirnya tumbuh ajaran baru nang tengah-tengah wong Hindu Buddha utuh Hindu Buddha tapi tengah-tengah anyar ajaran anyar diarani ngilmu pancamakara ngilmu bairawa tantra gue malah ajaran sing ngumbar hawa nafsu lakune kepriwe nek moksa kan ngempet hawa nafsu mergane puasa ya nek ki malah ora ki malah kepenake dhewek nganggo ning ngumbar hawa nafsu. Men sukmane tenang, men pikirane tenang, men atine tenang, lakoni pancamakara ngumbar hawa nafsu. Carane kepriwe? Carane wonge padha muter padha wuda. Padha muter wuda. Tengah wong muter wuda kuwe ana tumpeng sega. Tumpeng sega. Terus apa maning? Ana ingkung. Ingkung pitik ora. Ingkung. Ingkung bebek ora. Ingkung apa? Ingkung daging menungsa. Kanibal, kanibal. Ingkung daging menungsa, banyune banyu khomer, banyu arak, barang sing memabukan. Iya, ciu lah ya gampangane, ciu misale. Banyu arak, banyu khomer sing haram. Iya gue. Terus pada muter kabeh, wonge pada muter kabeh, terus maca ngilmu ngraga sukma. Oh, dadi metune ngraga sukma. Iya, kowe sing ngarane metu ngraga sukma, merga moksa angel ngarep kepenak ngilmune ngilmu ngraga sukma, sukma metu kang raga bisa mpladang ana-ana, kowe jenenge ngraga sukma dengan cara ngumbar hawa nafsu kebriwe lagune. Men sukmane tenang, mangan ingkung menungsa. Men pikirane tenang, ngombe arak, ngombe minuman haram khomer. Men atine tenang melakukan seks bebas lansane sipun. Kowe sing jarane ngilmu ngumbar hawa nafsu pancamakara wonge jenenge bairawa tantra. Men bisa ngraga sukma ana mantra ngraga sukma. Padate yang ngraga sukma tapi barang sukmane metu kang raga, sukmane disengi nyolong diarani ngepet. Sukmane metu disengi mateni wong diarani santet. Sukmane metu disengi nyenengi wong wadon dijenengi pelet. Kue ilmu bisane tumbuh nang tanah Jawa, ilmu santet, ilmu ngepet, ilmu pelet nang tanah Jawa. Sekang ilmu ne wong berawatan terapan samakara, wong sing padang raga sukma. Iya ya deng ya. Iya. Terus kebriwe. Nah, wis padang raga sukma kabe padang lakuni kaya gue. Teka sapa Sunan Bonang. Pertama tuh Sunan Bonang. Sapa sing pertama? Sing pertama Syekh Subakir Gunung Tidar Magelang. Numpes Bairawa Tantra. Tapi ora gutul rampung dilanjut nanang murite. Ya gue Sunan Bonang Sayyid Makhtum Ibrahim. Wonge pada Melayu kabe. Layune maring endi? Maring etan, maring Gunung Kawi, maring etan, maring Alas Purwa Banyuwangi lansanese. Sing maring ngulon, maring Pelabuhan Ratu lansanese padha mlayu wong-wong sing kaya niku. Terus kepriwe? Padha terus apa du perenang Sunan Bonang wonge padha nyerah. Kepriwe li nyerah? Bonjeng Sunan, kula nyerah ning kula jati pateni mpun kula manut panjenengan kepripun carane pun. Ya wis, lagi kebudayaan ning kepriwe? Diuri-uri karo Sunan Bonang muter tetep muter. Tumpeng iki halal, merga sega halal tetep sega, tapi lemu teraja wuda diklambeni ditutup orate. Orate. Terus kepriwe? Lagi daging menungsa jahat, cakie iki haram genti daging pitik.
banyu kok mergenti sing halal, apa teh, apa kopi, apa banyu putih sing halal. Lah mantrang ragasuma genti kalimat tauhid la ilaha illallah, mlebu Islam tanpa perpecahan, tanpa permusuhan, carane alus yo didandani wong padha muter. Wong Kepungan sik kepriwet, Kang Lupit kepriwet wong Kepungan. Wong Kepungan gue versi loro, siji tumbuh hablum minallah, nomor loro hablum minannas. Minalwe kepriwe? Minalwe kaya kie. Merga wong Kepungan, Kepungan sing apa? Kepungan gue ndonga bareng, Kepungan gue maca Quran bareng, Kepungan gue tahlilan, yasinan lan kape-kape merga saka Gusti Allah. Eling karo pangeran, eling karo Gusti Allah, gue jenenge hablum minallah. Nomor loro hablum minannas, wong Kepungan gue segi-segi sosial anak. Contohnya kepriwe? Wong Kepungan sing mau neora ketau ketemu dundang nang Kepungan dadi ketemu salaman tambah reguyup maning sedulurane, raket maning sedulurane. Sing mau neora kenal dadi kenal, mergane misale warga masyarakat anyar menempatkan wilayah baru dadi kenal. Sing ora kenal dadi kenal, sing wis kenal tambah guyup maning reguyup maning mergane pas sedulurane kuwi kaya gue. Oh, kaya kuwi jateng ya. Mulane wong Kepungan aja pada ilang mergane apa? Kuwe tradisi sing membangun cinta Gusti Allah lan cinta sosial warga masyarakat pada guyub rukun Allahumma. Amin. Tahlilan, yasinan, solawatan jateng. Iya. Duh, tapi kan nyungtek bantah omonganmu. Kepriwe bantane Rika? Ranana nek yasinan tahlilan sholawatan kan orang-orang perintahnya. Oke, Rika ngomong itu ya. Yang tetap ngejel pokoknya orang-orang tahlilan, orang-orang yasinan, orang-orang sholawatan. Oke, tak jawab. Yang takon karo Rika. Apa? Rika Islam mautu. Ya Islam. Wong Islam ya? Islam. Islam duwe Quran? Duwe. Nah, ngerti Quran? Ngerti. Isine Quran tak takon. Nang Quran ana yasin? Ana. Ana tahlil? Ana. Ana sholawat? Ana. Tapi orang ana tembung yasinan, tahlilan, sholawatan. Oke, oke, orang masalah, oke. Ya. Tahlil ana? Ana. Yasin ana nang Quran? Ana. Sholawat? Ana. Oke. Yang tak takon Rika wong Jawa apa itu? Ya wong Jawa. Yang tak takon Rika duwe katrok? Ya duwe. Sarung? Duwe. Sendal? Duwe. Nah, sarung ki apa? Wujude, barange. Barang dinggo dadine katrokan, sarungan. Nah, pada pe karo Quran, mereka maca Quran yasin, yasinan. Mereka yasin kue wujute, tahlil kue wujute, solawat kue wujute, tapi bareng diwaca dadi ne yasinan, tahlilan, solawatan. Berarti Rika nek rasa Islam duwe tahlil ora gelem tahlilan, berarti pada pe duwe katrok ora gelem katrokan. Iya ya deng ya. Iya kuwi kaya kuwi mulane aja pere-pere pramila, mergane hasiate wong tahlilan guyub rukun. Tahlil saka Gusti Allah, tahlil eh, tahlil, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi bareng diwaca bareng-bareng datine tahlilan, mergane barange tinggo, wujude tinggo, katrok wujude bareng tinggo datine katrokan. Klambi wujude bareng tinggo, klambenan. Sarung wujude bareng tinggo, sarungan. Kupluk wujude bareng tinggo, kuplukan. Blangkon wujude bareng tinggo, blangkonan. Pada pe karo Quran, Quran ana yasin, yasine tinggo datine yasinan. Solawat tinggo datine solawatan. Tahlil tinggo tahlilan. Berarti rikanek panjang Islam, kerasa Islam ora gelem maca Quran yasinan. Pada pe duwe katrok ora gelem katrokan. Duwe sempak ora gelem sempakan. Ini kaya kue Kang Lupit mulanya jatuh satu selengen dika ditata singalon singalus kapeana silsilae kapeana sejarae. Iya ya deng ya. Oke lah, yuk kita main pada iling warga masyarakat Mandira Jawetan yang dikdamelaken. Lagunya apa? Bumi mung sekacang ijo kon pada iling karo Gusti Allah. Nek bumi sekacang ijo jajal pada mikir Mandira aja gedene sepira, Banjarnegara sepira, Cilacap gedene sepira, menungsane nang kacang ijo gedene sepira, jajal kon bertafakur berpikir. Iya ya, Gusti Allah Maha Besar, Gusti Allah Maha Gede luar biasa, wo kekuasaane luar biasa. Banyu laut semenake, lamuk nang dhuwur semenake, wit-witan semenake dhuure semenake, banyu semenake nang kali nang laut lansane se tanda-tanda kekuasaan Gusti Allah men menungsane kon pada mikir kelawan kekuasaane pangeran. Mulane niki lagu digawe bumi mung sekacang ijo kon pada mikir nek bumi sekacang ijo, bumi sing jare amba sing jare luas mung sekacang ijo. Dilacap sepira nang kacang ijo.
Banjarnegara sepira nang kacang ijo mulane jal digawe lagune kon pada mikir jajal kaya apa ya tembang ya nada ya dakwah senajan tembang ya kelebune mlebu ning dakwae para wali ya teng monggo lagune pun didamelaken lagune bumi mung sekancang ijo kon pada mikir ya. Gumelareng Cangkat Royo Bumi Mong Kacang Ijo Ojo Takono Ojo Tambur Kedene Singgawe Bumi Lintang Wulan Lan Srengenge Kabeh Zikir Ring rasa ilang ayo padha takon bumi kersane kacang ijo aku gedene sepira uripku mung Mong sedih,
panggungan sewengi yang tengpen orang apa ya serama masalah eh ini kayak gue kang Lupit tadi kon pada mikir bahwa bumi mung sekacang ijo kon pandeling kelawan singgawe urip singgawe jagat ya teng ya nek wong ngerti oh bahwa jagat mung sekacang ijo tadi wongnya pada mikir oh iya ya bumi sekungkur sejagat sing jere ambane kayak gie nyata nih bumi mung digambarna sejagat kacang ijo ya yeah. Oke alhamdulillah ya yeah. Baru ke garim bahas tentang pawayangan peluk barang ya celaka yang apa bahas tentang wayang ya pelulang rene kocal mong cal morato bujang gokang tarabening loron saking kentang pakong sanes saking negeri moncong tu ing kono temak pawitan waung bali songo nganggit wayang ung serbeg serbeg arsa madangi jagat raya arsa madangi jagat raya gawe wayang sapadreng Sunan Kalijaga sing gawe gamelan Sunan Bonang Sayyid Makhtum Ibrahim sing gawe tembang mocopat mocopat kuwe jane tembang urunan maksudnya urunan kepriwe Sunan Kalijaga urun dandang gula Sunan Muria urun tembang apa Sunan Bonang urun tembang apa cuman diurut nang Sunan Derajat Sayyid Syarifuddin Raden Qasim putrane Sunan Ngampel Sunan Bon, napa Sunan Derajat adine Sunan Bonang. Ya ya Kang ya. Pertama wayang labu nang ndi? Masjid Temak Pawitan. Wow. Pertama wayang labu nang pelataran Masjid Agung Demak sing dalang jeng Sunan Kalijaga. Oh, sing gue ya bare. Sing dalang Sunan Kalijaga lakone apa teng? Lakone pertama ora kaya lakon siki. Seniki Pak Lurah, Pak Camat lakon birang-birang. Bagino gawe lakon Wahyu Tridaya. Ana lakon Petruk Petrele ilang. Ana lakon Ibu Ana. Ana lakon Petruk Nagi Janji. Pirang-pirang.
tapi gemian pertama lakon apa? Lakone gemian nang Sunan Kalijaga, lakone apa? Puntate wa ora te yang munggah swarga. Dadi lakon sing Kalijaga gak wakna lakon puntate wa ora te yang munggah swarga. Nek kebriwe, nek puntate wa ora duwe layang kalima sada. Dadi nek ana wong atus kang kalima sada, tukang kalima sada ora bakal munggah swarga, bakal kelakon. Lakone apa ya gue, lakone puntate warta yang mancing suarga. Nek ngapa, nek puntate wa kelangan kalimat syahadat, nek menungsa nek kelangan kalimat syahadat. Nah, terus kepriwe, Sunan Kalijaga gawe simbol Pendawa Lima. Rek apal Pendawa Lima, ya pol, apa bae, sing ratu pertama. Ratune jenenge Prabu Puntadewa, ya Yudhistira, ya Dwijakangka. Terus ya Darmo Putro, ya Darmo Dewa. Kowe Puntadewa. Ya. Yeah. Puntadewa watake apa? Watake adil, watake suci lahir batine, watake jujur lan sayang sepadha-padhaning jalma. Artine kepriwe? Bahwa wong menungsa nek atine bener-bener kedunungan iman Islame, atine kudu suci, atus sekang rereget, atus sekang kotoran, atus sekang barang singala, atus sekang drenggis rai jali metakil lan sanese. Ya ya deng ya. Wong nek bener-bener Islam dugemi nang atine duwe kalimat setan nang atine, atine kudu kaya Puntadewa, loman, eman, lan sayang harus sepadha-padhaning makhluk ora menungsa tok. Kewan ya disayang, wit-witan ya disayang, dadi rahmatan lil alamin. Ya ya deng ya. Wis mantep men Islam nomor loro, lakune Werkudara. Werkudara kepriwe? Werkudara kuwi saking basa Arab. Basa Arab kepriwe sih? Werkudara saking basa Arabe warka'u dauron, warka'u ruku sapa sira, dauron muter aja pedhot. Maksudnya apa? Mengko subuh dilanjut ngesuk dhuhur, terus ngasar, maghrib, ngisa, subuh maning dhuhur, terus aja muter aja pedhot. Mulane Werkudara digambarno ora teng jagung ngadeg ya teng. Iya, merga wong sembahyang syariate jumeneng, syariate ngadeg. Kaya gue ya. Sing nomor telu Janaka deng. Janaka simbol wong sing gelem priatin, maksudnya apa? Wong nek mantep iman Islame, mantep ngibadah sembahyang. Nomor telu kudu gelem priatin ya kuwi apa? Tirakat puasa nang wulan Ramadan. Janaka, Janaka. Kaya gue ya deng ya. Nyong tetakan ngoroko. Apa takon nirika? Nyong nek nonton wayang ya sering metu Puntadewa, sering metu Janaka, sering metu Werkudara, tapi nang apa jarang metu Nakula Sadewa, jarang metu nang apa. Mergane Nakula Sadewa karo Kalijaga digambarna zakat karo haji. Nang apa Nakula Sadewa jarang metu, mergane apa? Perkara zakat, perkara haji, ora perlu ria, sombong, sumenga apa maning takabur. Kaya gue ya deng ya. Kaya maknane kelawan kabeh ingkang wis dicipta karo para wali, terutama wayang kulit, terus gamelan lan liya-liyane. Kaya gue kang lupin. Ya alhamdulillah ya deng ya. Selawatan eling karo para wali, eling karo para leluhur pepundin kita sedaya, terutama Sunan Kalijaga wis menyebarkan Islam aning tanah Jawa, rasa syukur kelan para wali. Ya solawatan perak karo Kanjeng Nabi lan solawatan solat wali sanga meneling karo para wali ya deng ya. Ya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada ma fi ilmillah fi salat Salatan dari mata di dalamil mulki lain para wali songo pancen wijaga sono anggone bodho direkoto yo kang mahaneka warna wawangi patwangi gampang ditongkong
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Sunan Kalijaga pituture mlebu ati ora rasa tuntunan agama bisa diamalno Allahumma salli wa sallim ala wa maulana Muhammadin adadama bi'ayil milahin salatan ka'imatan didawamin mulgilahin. Niki wonten suratan Kang Lupit. Oh suratan, mana surat? Kagem kaki dalang ulin wonten ing panggung J. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mohon hadiah Al-Fatihah satu kali bersama jamaah diperuntukkan kagem almarhumah Ibu Nyai Sukeni Nur Aziz ingkang nembe kemawon kondur wonten kasetan jati kondur rahmating Gusti Allah tepatipun wonten ing dinten Jumat Manis tanggal 22 November 2019 dengan usia 47 tahun kanti penyakit Upton. Apa gue deng? Ya gue lara weteng. Oh, wong sahid gue dalane birang-birang contohnya apa? Zah sahid niku dalan sing matine sakang Gusti Allah gue misale ya Kang Lupit. Pahlawan sing seda gugur, seda merga ditumbak nang landa, merga seda memperjuangkan Islam, memperjuangkan agama, memperjuangkan negara. Ke sedane sahid ora perlu diatusi langsung dikuburaken. Mergane darah kue nang manggon nang kelambi, go seksi mengbencang pengetelan Gusti Allah. Terus kaping pindho, misale maning ibu ingkang seda merga ngelaraken jabang bayi, niku insyaallah sedane sahid tapi tetep dirumat. Anggenipun jasadipun. Oh iya. Kaping telu, Upton wong sing sedane lara weteng insyaallah sedane pun tansah syahid merga sekang kersaning pangeran gue lara weteng. Terus kaping papat misale ana maning. Nah, contohnya apa maning? Misale sedane kurugan barang kang dhuwur, misale orang ngerti kurugan brung, misale kurugan pulpen. Pulpen setrek, lho, pulpen setrek misale kurugan ora kerasa dor, sirai kurugan insyaallah nggih mergane ku saking kersaning pangeran insyaallah terus ketilem bangsanipun termasuk. Oh iya ya. Upton lara weteng termasuk mugi-mugi dadoso anggenipun sedanipun ibu had ibu Nyai Sukeni tansah syahid wonten dalane pangeran Allahumma amin. Lan niki meninggalkan keluarga suami dua anak satu cucu. Meninggalkan ibu-ibu jamaah pengajian, ibu-ibu muslimat NU, anak-anak TK Pertiwi Mandira Jawetan, beserta guru-gurunya, juga anak-anak yatim piatu. Semoga sedanipun Bu Nyai Sukeni Nur Aziz, tansah husnul khotimah, lan sedaya dosanipun dipun ngapura, lan amal kebasukan dipun tamun tengar sodalam Allah, swarga kelanggengan geng utomo Allahumma. Amin. Al-Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafina wa dhuhrina wa maulana Muhammad. Ya Allah, muga-muga PT Samandira Cawetan umus khususnya wonten ing umume wonten ing Mandira Jaya sedaya tansah mantep iman islame, bagus akhlake, rajin ibadahe, kathah rejekine, panjang yuswane, istiqomah ibadahe, husnul khotimah benjang sedanipun Allahumma, kulargane sakinah mawaddah lan warahmah, putra-putri ingkang saleh kelawan salihah Allahumma. Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin. Allahumma aghnini bihalalika an haramika bil amman siwaka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal ahfad wa taqdilana biha jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il kharat fil hayatil wa ba'dal mamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar wa qina 'adzabannar wa qina 'adzabannar. Alhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minin. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil. Muka-muka nikah dicorotan saya penuh barokalan barokai datang kita sudah ya Allahumma. Wallahul mafiq ila akwamin tarik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ngaji sebab esi bodoh, warga esi bodoh. Wajib kita ngaji, ayo cari berkah, ngaji mring para kiai. Lagi belajar, jadi wong bener. Monggo kita ngaji sebab esi bodoh, warga esi bodoh. Wajib kita ngaji, ayo cari berkah. Ngaji mring para kiai lagi belajar dadi wong bener. Monggo kita ngaji sebab esi bodoh, karena esi bodoh wajib kita ngaji. Ayo cari berkah, ngaji mring para kiai. Lagi belajar dadi wong bener. Sebab esi bodoh, merga esi bodoh, wajib kita ngaji. Ayo cari berkah, ngaji mring para kiai. Lagi belajar, dadi wong bener. Mangga kita ngaji, sebab esi bodoh, merga esi bodoh, wajib
belajar jadi wong bener. Cik. Sampun paripurna adicara pengawasan wonten ing dalu sameneika. Bilih anggen kula merati tesaken titi laksana wonten ing kitaling titi laksana. Katelu bring adicara luniki nyuwun agunging pangapunten. Saking pranatacara kawula kekalih nyuwun gunging pangapunten. Kawula pungkasi walul muafiq ila komitorik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammadin al-Fatihah.